Tangi wis nak, wis awan le. Ayo wangono, bapak le, makan rumpun anak sepedari. Bapak di dokter anak. Pake, pak. Wis mateng le. Wis pak, cukup aja men, jangan biru ya aku turun calin-calin bareng, pak. Ya udah kupu nak, bapak dokteran tidak wan-awan. Bapak insya Allah, oleh tugas. Soko satu rion, ngomong ngepang. Di masjid ono pengajen mbek oleh barokah ulama mbek dodol anak wis pak tak dari nang sik ya wis sampeno cewek suwe lho nak ngene Seran wong Yun. Ya ngangkat lagi, Nak. Sampean iku arepe totolan apa ngepam sih, Pak? Totolan ya totolan, Nak. Ngepam ya ngepam. Tapi ya apa mana kewajiban. Sampean nom iku ambek aku beda, Pak. Ampane sing beda ni, jamane bapak ambek jamanmu karo sing beda. Podho ae nak, tetep dalan. Undang-undange papat lima. Pahame Pancasila yo pancet. Ana sing bali. Mane berarti iku wis konsensus e para ulama. Paham apa enggak le? Bapak iki mengabdi nang ulama. NKRI ku ada mat pilih. Ada. Oh, nduk. Hmm, hilang nduk nggih. Bungakno, Pak. Pak Jo dodolan semoga lae. Nduk ya. Nggih. Iki adik, Pak, elemu iki lho. Oh iya. Elem ada tekel polisi. Ya lah. Luna, eh, bapak di hutan nak yo, nggak nol lagi. Tutup main. Le, ojo lali, banyu sedeng, pakai nono. Komandan. Gus. Apa? Aku mau ketok di jalan. Mau ketok di jalan. Tak kira tentara. Tiba-tiba, bapak, Gus. Wah, gak penting flash kok nih. Gak penting flash. Ya, aku mau tiba mamu ya. Yo, sendang. Yo. Assalamualaikum. Salam. Gus. Apa? Cok lesu mana ya lah. Kok sungguh pendek ayo ini. Kok aku juga pendek. Kok mana sungguh ini. Hei Gus. Nah. Suwi apa itu mawakmu ini? Iya kodok. Belengar suwi-suwi belajar di oma ini. Ayo juga. Ini Gus. Suwi-suwi ya. Negara ini tadi gak jelas. Loh, ini gak jelas mana ya om sih. Kok ini gak jelas. Eh Gus. Nah. Jadi bapakmu ini si aktif tanda kegiatan panser ini. Iya. Saiki Gus yo. Banser wis gak ngetren maneh, Gus. Iya. Delon saiki, wong-wong banser. Wis akeh dadi sasaran bulian netizen, Gus. Mosok. Yo.
Seandainya Pancasila dirusak, NU harus tanggung jawab. Wis telok niku lho di internet. Iki lho beritane. Wake beritane. Ndi, lho. Lan ana sing ngomong iki. Banser gereja dijogo. Tapi masjid dhewe kok dijogo. Kudune masjid dhewe kan sing diutamakno. Iku ana wis ana jadwal masing-masing. Benar ya? Benar. Selama iku Islam, Hindu, Buddha dan lain sebagainya. Selama iku masih NKRI sama-sama NKRI harus saling menjaga satu sama lain. Bisa lo tuh kasih dewe-dewe, bos. Wong bisa lo polisi, lo tentara. Panser ada melu-melu bar. Lo panser yang ngewangi. Wis talah. Bapakmu kan fokus aja, tuh cilok wis. Tadi pada dibully lo. Mati lampu ae. Cari wis merdeka mati lampu ae. Mosok kale mati lampu, Gus. Merdeka karo mati lampu dah ana hubungane. Loh, padahal iku ya maiki. Ya ae lah. Dikino iki. Sing dikto yo ayu. Kamu opo? Masih dino, masih arah. Sing penting podo manfaat kanggo wong liya nang aja nglarani atine wong amen opo ya Pak. Ya apa dino iki? Wis jek takon dino saiki. Bapak ring-ring nang ndi-ndi nang sekolahan, durung masuk sekolah. Ana sing metu sepi dolan. Setia pemane. Rezeki ku sana sing ngatur. Tidak sepi apa Pak? Main totolan kok gak niat ini. Totolan tapi saya nekani kegiatan gini, kegiatan kono. Tekani apa? Bapak ini nekani kegiatan ini kuri lai ta'ala. Angel. Apaan sing angel? Angel tuturannya men Pak. Kan ini tinggal dari apa? Ya iku sama ini lereno ya di Banser aku ini lho notok di ngarare sama ini lereno is ya di Banser gak usah sok Pancasila is gak usah sok NKRI harga mati sana diurusi wong sing buar-buar kono sama ini gak usah sok pahlawan ini Pak. Awak dewe susah ngene, kalau sing nulungi nulungi wong. Nunggu. Bapak iki wong bodho. Bapak iki hikmah nang NU melalui Banser. Bapak iki takdim nang ulama karo kiai. Bapak iki ikhtiar mencintai NKRI. Muga-muga oleh barokah Kiai Hasyim Asy'ari. Lan apa yang muga-muga dadi anak sing pinter sing soleh. Tapi saiki kene butuh duit, Pak. Saiki wae bayar lampu. Saiki kene yo butuh mangan. Turun bayar sekolahku. Oke, yang kebutuhan ini, Pak. Iya, Lek, Bapak Sampi. Ayo le latihan nyanyi sik ya. Nggih.
1, 2, 3 Garuda Pancasila, kita akulah pendukungmu. Salam Pak De. Sing tabar ya, Gus. Loh, wonten apa, Pak De? Dan apa-apa, Gus? Jangan aku, Gus. Dan apa-apa? Nang aku, Gus. Yes, Gus. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal dunia Bapak Samijo pada malam Jumat yang insya Allah dikebumikan hari Jumat pada sholat Jumat di pemakaman umum Pinongan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak. Good. Untung ini. Nggih, Pak. Sepunten nih, Pak.